Halo lur, iki wis teko sawah lur. Ayo masak bareng-bareng nang sawah kene iki. Yo, men ra sumuk. Soale angine akeh yo. Ya saya. Iki ono ijo ono lek 6, ono banung. Ayam ki. Awas kepatol ayame. Ayo lur. Halah demi rek. Enake yo, Mak. Tenan wis. Nang kene ke yunem. Nang tak eksekusinya ayame. Encuk. Cuk, tolongin cuk. Nah iki lho lur, ayame delok entah. Ana tanda lahire lur. Ayame sapa sing ilang? Sing ana tanda lahire ngene iki. Wis iki ayame tak plathokane dhisik. Yo. Iki cocote dilangi. Arene Mak. Lek sing tegak jagal niku wong sing jahat. Tegelan yo. Nah, rek yo. Rene kok tak jagal kene. Kok anakan kok. Iku antarane mek gele 18. Ora yo, ngawur ae. Mas, nek rame-rame ngene iki seneng lur. Gelis mari. Sitok meresi klopo. Sitok iki otel-otel iki, sitok gegenen lho. Engko iki ne rampung diumbah genine apa banyune sedeng umup. Aku nek iwak iki bacokane gede-gede kok ora seneng to Yunem. Nek kowe piye? Ora meresep bumbu nek sing aku pilih sing cilik. Ora kok meresep bumbu lek katene mangan iki lho bingung aku iki kan. Oh, le noa ngono lho, le nyokot. Sen, oh. Ayame tak kumbahe iki. Ya, mban kono Yunem. Yo. Iki dingklike gawonen. Oh, ya mengko balen. Iya, oh balen. Dengan aku tak ngulek bumbune. Wis iki lur, Banung karek nggawe bumbune ayam ratinem yo. Ayam pedas ratinem. Bu Nem ngumbah ayam. Ija wis mari mersi santen karek aku sing ngulek bumbu. Iki bumbune mek gampang mayar yo. Ana brambang bawang, jahe, kemiri, lombok ijo, lombok abang gede. Wis pokoke lombok reno telu iku dikabehno yo. Saiki tak uleke dhisik. Eleng yo lur, ayam pedas ratinem dudu ayam pedas painem kok kliru ya. Nah, iki pain mekenen kene. Lah iya. Aku Piye to? nek kliru, kok nek kliru ayam pedas painem. Lah ya surasa nandi geleki lah. Lah sing mora aku. Lah iya. Urung mari yo Nem. Wes diluk malih. Juduk malik. Malian jugur sumur. Diluk maning. Oh, diluk maning. Nah. Terus iki diluk malik, ngono malik nang jugur sumur lan. Wes iki, aku Yo. sampung. Ya ya, iki banyune wis apa pe? Oh iya, langsung cemplungke ya. Ya. Ayo tak cemplung nih. Cemplungke iwake. Senang-senang. Nah. Cukup lan ya? Wis cukup. Cukup. Sing keri dhewe cekere. Cekere. Wis lur, wis mlebu kabeh iki bumbune iki ya tak uleke gena-gena dhisik ya. Soale nek ayam Jawa iki rada suwe ya. Tak pengen wae. Kayane iki wis sumup, sumup sampean wis empuk Mbak Nem. Wes paling jajan. Dintas ae ya. Wes heeh dintas. Ngono kuwi. Heeh, wis tak tas kene iki wae. Engko gek mari kono singgo manggang ya. Manggang, heeh. Yo. Terus tak iki. Arenge make nang ndi Nem? Oh iya arenge. Heeh. Ono dalek ono yu Nem sing ngeru. Oh lah iku kok iki. Ono tak cukuke. Yo. Yo, tak njukuk arang. Yo iki.
Wah, ono mosok arek ilang ki. Wes jan. Waduh jan bingung aku. Totong ndi ki? Ya engko sik Wah, sejan. dijegono nggone keren kene kae. Ya ndok kekereng ngono ki ya. Heeh. Kan gue manggang iki ya. Oke. Oh, Iki ayam iki sedengan lur. Dadi ora atos banget. Kayak yareng ngene iki lur. Dadine kok cekno sedep iwak iki ambune. Panggang ngene iki lur. Sampai lapo sih dodulinan apa sih? Ya Allah Gusti. Kaya bocah tas netes ae dulinan ngono kuwi. lagi kan bene ucul ya. Dulinan zaman biyen. Iya lah, ini Terus ngono ngomong apa? Ini minten. Di atas, di bawah. Oh iya ya. Yo, ayo mak melemet ki. Lemet. Sangu lemet lur mangku lur, sangu lemet. Lemet. Wah, dibuka ternyata wabang tenan Ya ki. iya, enak kuwi. Enak nang. Arep apa? Ning aja lali godhonge dibuang lho yo nemu aja tak pangan kabeh. Kepangan kok ya. Alah, jan kowe iki kok ya le kok sak godhong-godhonge dipangan. Enak tenan. Enak toh? Heeh. Iki kambile ya cukup ya. Nah iya, ambile oke ya enak. Iya. Lenyep. Heeh. Mulane nek masak undang aku tak tuang biji wae. Tuh, ana iki lur. Nah. Iki nek bagian dada iki mesti ngene iki lur. Ngrempeli. Nah, nek koyo ngene iki dintas lur, kudu ana ketok ireng-ireng ngene iki lho. Tapi bukan berarti gosong ya. Ya iku sing gak ada sedep, Mas. Ancen kudu ngene iki Mbak Khas iki can ngene iki lho. Sing kurang dibalikno maneh lur. Wis mateng lur, lem bakar lur. Lho, saiki karek ngongso bumbune ya. Kene tepangkrenge ya. Oh iya. Oh, iki ngomong sang bumbu kuwi ta? Iya. Iya. Ngongso bumbu kuwi. Saiki dibenekke kayune meneh ya. Jen. Saiki bumbune rek. Lho. Wong song ngene iki. Nek gongso sampe tanek ya, Lur. Wes saiki godhong salam, serai. Serai, godhong jeruk, godhong salam, laos iki dijewegurno kabeh. Wis gongsono ya Yunem aku tak rajangi tomat. Sing ngantar semrit ka to? Iya. Oh. Iki tomate rek dirajangi iki ae. Lah iki wis tuwanek rek, ambune sembruwi bit mambu tekan ngendi-ngendi. Saiki kikeki kaldu sing godhokane ayam mau. Lho. Saiki wayahe ayame dilebokno rek. Lho, suntek gerujuk ngene iki ae. Lho, diwolak-walik cek meresep kaldu ambek bumbune ya. Saiki lombok ijo, lombok abang iki dilebokno ya rek. Lho, ngene iki lho. Sikno mateng dhisik, engko nek wis mateng baru liyane mlebu. Lah iki santen encer iki lho, sing dilebokno santen encere. Santen sing kental kok keri-keri. Ayo to. Ngene iki nek sing gare semangat mangan ki ana lombok ungkul-ungkule ngene iki. Ambune barang kono. Ambune barang wis kambut teko irungmu kan. Iki mang ijah tak kon mule njukuk sego lur. Wis ora kanthi kok. Lho lak ngene ya. Kok iki mateng ijah teko, karek madang. Nodeme aja lali. Iya. Ora lali men wis tak cepake ning kono men. Kok mari ngene ngombe nodem dhisik. Wis lur iki santen kental tak lebokno sik ya. Kabeh. Oh iya, nek wis teko kon. Sudah dong. Sip lur. Wis. Wis lur iki mari ngene umop wis karek dientas terus ngenteni adem aku tak ngombe nodem sik ya. Wis lur saiki aku tak ngombe nodem dhisik ya. Saiki nodem iki kemasane anyar ngene iki lho rek. Aja kuwatir, aja keliru barang ya. Tapi padha mbek sing biyen sampean sing biyen iki sik ana duwe, sik gurung entek. Stok misale yo, ora apa-apa dilanjut wae. Engko nek wis entek nek tuku maneh baru kaya ngene iki.
Lah iki ono tulisane ngene lur. Nodam kapsul untuk kencing manis. Ngono, botol engko sing anyar kok ono tulisane ngono. Lah sampean gak lali lho nek tuku nang ngene linge Bandung kene iki ya ono. Yo, ojo lali. Setiap dino iki kudu stok ngene iki ya lho ya. Cekno gula darahnya wae iki aman ngono lho rek. Yo. Heeh. Stabil terus. Oh iya lek 6. Kowe iki ra ngombe to kok ndeglekno kono kuwi iki. Kok iso iki lho gini. Iki sumep lur, saiki karek waya tomat mlebu. Nah, dadi ning ngene iki ayu kinyis-kinyis saiki dientas nang sebelahe ya. Nah, wis ya. Heeh, tas nang sebelah kono kae. Alon, alon. Oh, alamak seratiku. Nah, iki kurang rada rene paling aja ya. Nah, wis ya. Alhamdulillah rabbil alamin lho. Wis mateng. Radian ya rada wis rada setengah adem ya Mbak Nem. Lek ngenteni sampe ngiler kotos-kotos. Iya, sajane ngono lek panas-panas iki ya prosoku. Kopong-kopong ae ora iso piye. Sapira yo Nam? Ndas ngono wis. Semen iki? Iya. Oh. Lur, panem ki lur. Lur. Oh. Mantap ya, Mak. Mantap. Monggo lur. Nek iwake dinggo-dinggo. Ayo. Ceker ae. Dienakke. Kok milih ceker saja. Ora ana daginge. Krokot, Mak. Yen aku ya ngono lho, seneng nek krokot-krokot. Lho. Nanti. Mbok. Gulu ki tepat ki. Ngerek ceker maneh. Sepurane ya lur, aku golek ceker iki lur. Jukun selerane sampean lho, sak karep sampean. Balungku gelem Nah. aku nem. Wah, ketuan ya. Ndah iya, balunge ketuan ya alot. Monggo lur, bismillahirrahmanirrahim. Monggo ya lur. Lur. Alah, ndelokno kok ya wis kemelecer temenan. Mantap tenan ya. Enak tenan. Nyuwalut. Nek diunyeti lombok ngene iki lur. Iki wis pedes lur, tapi nek diunyeti lombok luwih nuwampol temenan. Ayo ngene iki lho. Kene mangan titik Jawa ki. Oh, enak tenan to, nyuwalut wis. Wong Jawa mangan pitik Jawa, wong Kuto mangan pitik Kuto. Gak ngono lur. Iya tak gak, Mak? Melek langsung moto lur. Pancen bener ya, Mak. Pitik Jawa iki suwedep. Mbak Nem, ja, iwake dinggo njukune. Siap, Mak. Ya siap, Mak. Ih, semuanya gedene. Yo ngalah. Enak ya. Jane enak yo Nem. Pol, Cocok ambek hawane apa maneh mangan nang tengah sawah ngene iki lho lah temenan wis. Mari mangan iso nambene barang. Lekan wis mulai ning kok ae. Akeh seneng nek kreket-kreket ngene iki yo Nem. Sing resik yo nih. Sing Sing paling enak nang balung ini lho. Sing nemplek balung. Berarti awakmu ya enak dipangan wong nemplek balung. Enak nih dagingnya sithik. Wis warek karek tenger kaya ngene iki lho, mau le urung mateng, ubruk le nyugono geni le meresik klopo sing sembarang dinga. Mbok wis madang wis karek tenger kaya ngene iki lho. Kon gak imbu maneh ta. Wis goni isik ja. Ceker sampe entek, Mak. Ayo njoko ceker pasar kono kae ngono. Iki cekerku ah. Ya wis ngono wae dulur ya, wis cukup sampe videone bareng dulur. Tunggu dinengo wae tak dongane dulur kula ndi wae nggone. Mugi-mugi sedaya keparingan seger kuarasan antep lainnya barokah rezekine. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.